Pak Haryanto ki nglupukne dagelan siji lanang siji wedok kabeh dedeke kurang. Lah Kyai pengen sedekah ki ngoten niku. Iya. Wah. Yo Eka uget-uget. Nah, iki ya. Yen sing gedhe dhuwur genah Ya. takon. Nah, swara suling Kumandang suarane. Sulit kapena onene. Onene mong nyokake tangan kencang. Ibu sulit sikap kandangane. Para anak nyapluk ae. ya ya. Suara suling kumandang suarane. Natuli kopena onine. Onine mong ranyokake barengan kentrongna. Tipong suling sigrang kendangane. Selamat malam, Biung. Selamat malam, Nduk Cahayu. Selamat malam. Selamat malam, Mbak. Nggih. Cah cilik kok ya melek bengi. Alalah, Ya Mbak cilik tuwek lho iki. kowe iki nyawang dedekmu ya sepira? Kok ngeloke cah cilik padha cilike lho. Lah biasane aku nek jajar piyangkakku ki mesti luwih dhuwur saka aku. Ha. Lah iki kok enek ngenekan padha guci iki aku tak kira ya sik TK to kowe. Mbak kira apa? Kirek. Matur nuwun, matur nuwun. Ora tapi. Wegah kowe ngono kuwi. Lah aku mboloke kirek kok. Ora. Lho ki nek ra kirek ra iso lho ngene iki. Ya. Heeh. Nggih. Nggih, kagem Pak Haryanto. Mereka Kuwi pesenan lho, wong loro iki kudu eneng. Pesenane Pak. Iya. Haryanto. Iki kula kalih Mas Unceng niki sowan dame Pak telepon. Kok Pak telepon piye to kuwi? Jare Pak HT. Pak HT kuwi Pak Haryanto Tomang. Ora kok HT brik kae ora. Oh dudu. Budu Yo. Haryanto Tomang. Yo. Nah. Pak Haryanto Tomang. Nah, terkenale ngoten. Biasanya angger live YouTube mesti hadir Pak Haryanto Tomang. Nah, to Biung. Haryanto Tomang. Monitor. Ya ta? Heeh. Heeh. Karo Kita Pak joget. Haryanto Tomang ki ngerti kak ya ngono. Migunake medsos sing kanthi positif. Oh, ndelok YouTube, iki enek rupane uncek. Wah, anu apa jenenge? Ya matur nuwun lho, kowe arep ngrupak-ngrupake terus iki enek rupane ucek. Iki ana wayang Pak Kangko, dalangnya Pak Kangko, penontonnya. Terus rupane suget-suget barang terus bapak ditanggap lah jenenge nggunakake medsos sing kanthi positif. Aku kudu matur nuwun karo Pak Haryanto. Heeh, ya karo ibu barang lho, luar biasa lho. Nggih, menika Ibu ya. Heeh, iya. Endi? Endi jempolmu endi? Ora sak ngene. Oh jempol karo duting ya padha lho. Iki ora sak ngene. Kuwi padha ae lho. Menika Ibu ta? Heeh. Meh cilik aku. Lah ngapa? Salaman kalih kula to. Heeh. Wonten mriku. Iya. Mbak ngeten. Nggih, Bu, sugeng rawuh. Sugeng rawuh matamu kula ke Bu Sri sing di omah. Oh sing di omah kok sumungke rawuh lho. Tak kira nggih ajeng wonten pondokan. Oh ngeten, iya. pondok mlebet. Malah manggakne kowe malah. Nggih. Nggih, mau jenenge ora ngerti lah saiki wis ngerti wis wano. Pun yaine cantik ngagem kaca tinggal. Lah ngono kae. Berhijab. Mbok bojomu ya kok kaca ngono kae lek. Enggak, Heh? kaca ireng. Apa Lah ibu kan kacane putih. Bojoku kacane ireng. lha apa PC kok lho. Tukang ngelas. Aku kayak jagrak aku. Iya. Kabeh bojomu ya ngono kae. Lha mbok menawa bojomu ya ngetren nganggo kacamata ngono lho. Dengi bojomu ning pantai mbok ngei katok gambare reok jare. Iya gen iso. Hae ngono kok. Matur sembah nuwun Ibu sehat. Jadi kita aku ra mung pisan iki tok lho Lek di Piye? apa jenenge timbali Pak Haryanto iki karo pas pandemi. Heeh. Kuwi penggemar Pak Kangko ono DKC enten PWKD. Ah. Aku ya disetorno nek ya ngono. Lah kowe iki apa? Disetor maksudnya di apa kuwi jenenge? Disumbang. Disumbangi. Nah, kok disetorno ya apa telek apa piye? Ora enek setor telek Pak. Arisan teng budi Bu, arisan setor telek gak enek wah iso arisan apa telek kok disetorno. Kae disentor kok ya. Yo, disentor kae. Kula ngatone tetembangan iki pamundhut yang utama dari panjenengane
Pak Haryanto Nggih. ninggal katresnan. Nah, Oh nggih saking ibu ninggal. Saking ibu nggih. Tembang kangen. Tembang kangen ya. kaya kelangenane Pak Hati niku. Iya. Ora ninggal katresnan loro asmara. Iya. Nah, niku. Ning aku njaluk dibawani sik. Dibawani apa cah loro sing kira-kira apa? Ayo. Ya lek, bon apa sing loro asmara, sing nembang loro kuning ya. Kowe loro kuning. Aku loro wetenge. Yo dibawani apa? Yo. Ya, cah loro. Wong nyatane duwe suara apik kabeh. Nggih. Nggih. Apa? Apa Cek? Ning ibuke kon gandengan. Gandengan? Jan kaya ora roh dalan ya awake dhewe. Yo. Eh, Awake dhewe kon lek gandengan. yo niru Mbak Mas temanten nak yo ngono to. Oh iya. Wis apa? Selasa ae. Ngopo? Engko jodoh tenan malah cilaka awake dhewe. Lho kok wis dibojono lho kok jodoh. Lah ya mbok menawa engko khilaf po ngerti lho. Lah nek wong loro jodoh ki terus duwe anak-anak modele piye? Ora nggih sementen iki. Iya. Sementen. Lah terus nek ngedusi? Hah? Nek ngedusi nek anake sakmono. Yo ngedusi kari grujuk. Engko ora gelem atus. Atus ra yo. Anak semata wayang lho, anak semata wayang kok iso kaya ngono. Lah piye? Mesakne. Lah carane piye? Yo jadi kaya ngono kuwi. Lah terus? dikom rong dino nak mendedek sesuk gedhe engko. Lah ki anakmu ki wong po karet. Pentil. Kok dikum nganti gedhe. Yo ben gedhe mosok memperbaiki keturunan. Yo to, bawa lek. Mingkar mingku. Wah, luar biasa suaramu. Ingatan sing ngur kaya ngono kok iso suarane apik lho. Nggih ngono niki. Sound sistemnya sing apik niki. Awake dhewe bawa sing roman ngono lho lek. Lek uncak. Piye? Awake dhewe bawa sing roman sing Siap. cakepane kangenku tanpa upama ngono Oh, sing kuwi? Iya. Nah, nggih Jal. Nah, umpama kowe cah loro manten. Nah, Kangen kutan po upama Ora mungkin. kok ora mungkin kepiye lho Diajeng. Aku ora percaya. Aku kangen karo sliramu. Telek apa? Panganen. Maksudnya aku Kok telek apa? sutik sungkan mosok tenanan aku ora bakal percaya karo omonganmu lambemu lamis kowe. Lamis kepiye tenanan. Apa Ya ora yen- percaya belan dadamu Dilarang Diajeng. Pak. Dilegorok jenengan. wong kon sing belahe kon dadak. Dadamu. Kok dadamu, dadaku. Heeh. Mbok dadamu ae. Dadaku reneng cilik. Tapi mesti nek tak kekrek, saka dhuwur mengisor, terus kretek karo ngisor nak us. Terus ki apa? Lato-latone nyeplus. Mbah. Gage Kakang. Panjenengan badhe ngendika napa marang kula? Mong sliramu kang dadi telenging ati. Diajeng Iya, ora ana diampun. wanita liya kajaba mung sliramu sing ana jeroning atiku. Tansah mekaten Kakang. Iya Diajeng, Sami kados kula. kepiye sliramu? Mboten enten ya bagus kaya sliraimu Kakang. Panjenengan menika ingkang bagus. Ngomongmu yo, Apa? sirahmu, Sliramu, sliramu. sliramu, Lah aku muni apa? sirahmu. Mosok ndasku bagus. Lah nek rai iki manggone ning ndi? Ning sirah Lah iya apa nek rai manggon ning bokong? Ngono lho, Lek. ya eneng. Ndi? Kuwi rai wedhus. Rai wedhus ning bokong. Wedhus lanang. Piye? Kuwi raine eneng bokong lho. Yo ora iso rai yo ning ndas. Alah, wedhus lanang ki raine eneng bokong. Umpamane kowe wedhus wedok. Aku dadi Lah kowe wedhus wedok. Ah. Aku wedhus lanang. Lho ngene. niki enten apa? Cemping. Enak apa, Lek? Enak apa kok piyai kathah do guyu? Awake dhewe cempe karo wedhus. Lho ngapa emange? Aku madheprana coba. Nah, cempene lagi ngambung. Ngambung wedhus kena srintil. Terus kamu. Kowe iso bok rai. Yo, ganti. ngarep. Ganti saiki Eka. Ibarate Pak Haryanto to mang karo Bu Sri. Aku Pak Haryanto. Duh, kowe disele kowe. Lho piye ta? Iya, Pak Haryanto. Suaramu Tak Diajeng. aku mengurung lho kaya Oh, kowe ngentut to kowe mau. Tak kira kowe nyuwara. Mas lawas anggonku
Ayo, Dik. Wis lawas anggonmu nunggu. Nggih. Nunggu tekaku apa nunggu gedheku Diajeng? Wah iya. Nunggu matimu. Kamu daro dhewe. Terus nunggu matimu. Gagak. Yo ning isor. Aku mati ngecoba bun-bunamu. Apa tekan kowe? Jenenge setan lho. Setan kan iso ngecop tekan nggon-nggon. Ya, wis sitan kok sapu-sapu jane. Ya. Yen aku mati. Yo mati. Yen mati. Mbok ndang to. Kusik ngenteni kowe sik. Kowe urung rabi kok mesake aku. Ya wis. Terus Terus aku jikan. iya iya. Nanging among leledo. Cak, Dalam. anu sing kene ora pirsa kowe mungkare ning mburiku kene gen ketok. Lah kula gandrung kalian niki. Ora apa-apa. Sing kene protes lho sing sebelah kotak ora ketok. Wis tak terke. Ora ketok wong loro kene. Heeh, mesakne sing sebelah kene ya pengen roh raine uncek kaya ngopo. Iki terus kopine yoga mbok tendang. Kak, Nun, kowe iki kaya kuat-kuato lho. Gak arep ngangkat aku lho rumah samu. tak kira iki padha bocah cilik kae. Ora cilik. Wah, abot 2 kintal kok gabah. Iso ora munggah dhewe? Enggak ada. Saged. Apa tenan? Alah lah, wong cilik lanang tek ya ora iso iki lho. Lang. Wah iso. Jan kaya Pripun? Menek wit kambil kok. Oh. Ya. Wah, iso ya munggah. weh munyuke munggah. Mak kaya kucing iki. Kalau ibu-ibu kalau sing pengen roh raimu. Oh, nggih Bu, Kang ketok. Dalu. Oh, Sedaya wantene sisi tengan. Nggih. Sing kono. Kuwi kok mangku purel kagune mangku Oh. diesel. Diesel apa? Kowe krungu apa mangku pura lho? Buduhe ora ngono. Piye? Oh, mangku dungkel lho. Lah yo. Lah saiki nek tekan kene lak ketok sing mburi barang Nggih lak nggih yo nggih. biasa. Nggih, matur nuwun. Sing kene barang yo roh. Dadi iki Nggih. men roh tenan lho. Kowe modele kaya ngene ngono lho. Nggih nggih. Oh, Matur nuwun. kaya ngene ya iso ngetengi wong ngono. Ngene iki yo wong nek ora iso ngetengi wong. Iki kok dikane sithik nek tak rasake jeru lho. Kaya ngene kok iso ngetengi wong. Iya. Iso to, Lek? Hah? Iso to. Lah nyoba apa piye? Masane. Yo Wah, lek lek ngono kece. kuwi nek wektune. Lah nek aku mak saat iki urung tau kaya ngono, urung halal ya ora entukno kaya ngono. Piye Kowe to? pengen dihalalke? Oh iya. Ya sesuk nang KUD. KUA. KUA ora. Ijab iki? Heeh. Kantor urusan agama. Kowe iso nang KUD iki lho. Oh iya KUA. Luar kadol beras maksudmu. Lah kowe modelmu kaya tompo. Lah aku ya tompo kowe kaya apa? Pawanmu kok wereng no. Alah modelmu lho kaya garangan. Ngeloki wong wereng. Lah kowe kaya kucing. Lho, telek. Masa telek gede. Telek kucing. Mboten-mboten. Ya. Ngeli ngono. Ngeli ngono rikala dina Iya, Pak. Kowe ngadeg ora apa-apa. Aku yo pekewuh lho aku jane. Sing gen ketok sisan ning kene lho posisimu iki. Nah, ngono lho. Lah kono kok ketok kabeh. Oke. Wis. Ngene iki lho. Malah kaya bendera RI ya. Apa? Abang putih. Ya karek-ngerek no. Lah nggih. Ah, lho sing nemburi barang lek wis ketok kabeh ta saiki. Nggih nggih. Ning niki lampune mang anu redup ke sithik. Lah ngopo? Panas lho. Oh. Iki lho. Lah resikone wayang iki ya ngono kuwi iki wayang kulit kowe wayang wong. Lho. Oke, aku wayang wong gelem aku. Lah ngopo? Yen wayang wong kan iso joget dhewe. Ya. Yen wayang tengul aku wegah. Lek wayang golek kowe gak. Wegah. Lah ngopo? Ha jogete dirogoh kok ngisor le. Napa mboten keri? Ngene ya. Ya. Iki malah kaya anu lho, Biong. Apa? Kaya Petro kaya Upin Ipin ke lho sing digeret nang kaline ke lho. Iya ya wayang. Digereten lak jendel deh. Heeh ya tangannya tak kira. Oh iso apa ta? Boten iku sing iso wayang niku apa lho kan? nang gereten. Sing iso iki gereten. Ngene lho sing iso ngene. Gak dalange kowe, dalange kowe. Apa? Aku kon dadi dalang ngrogoh kowe. Seneng kowe no. Ya iyalah. Goblok masan aku gelem ngono. Lah gelem ora? Ogah. Olah kok gelo. Kowe dalange nek Mah, Pak Kako gendagel kono. Raimu. Ora iso. Tekan ndi wae? Ngeling ngono. Ya. kala dina kapungkur. Bayokah
Lambemu saiki kok ndomble. Sapa? Matamu Kak kok gedhi. Matamu dhewe kuwi kok iso Lu mentolo lho. ngelokke lambene wong wedok, ngelokke mbok yo tutuk apa pe? Lomba lambe idone sisan malah. Ya aja to, ngene nesu. Yo nesu. Aja nesu to. Kowe angger nesu udoh lho. Aku kan jadi malu. Malu apa seneng? Malu ah ya. Kae lho wonge. Kae lho. Lagi kae ibarate wayang. Esuk niku esuk maneh dadi limbuk. Nah, Eka dadi limbuk. Heeh ya. Terus nembange. Wis direne lho lampune. Sliramu nate ngendika Ada lampune iki kaya nang pasar malam iki. Tapi apik lho, Abang Lek. ijo. Kowe ning kono malah kaya wayang Sandosa iki pas metu setanan serigala lho. Apik mi. Kuwi iso menjiwai tenan lho, Lek. Ndak. Terus aku panjenengan Kata-katane piye? bareng Kipkeri dhewe. Entek tresno lahir. Ayo jiro lu. Tresno lahir terus sing batin. Nah, sing nembangke Eka, Lajeng kula kowe ning kene joget. mboten mandhap to. Ora. Mosok jogetan tanggen debok. Ora masalah. Ngapunten lho Pak Hati. Ngapa? Ya ngapunten ora. Ngapunten yo kudune karo aku. Wong posisiku ning isormu. Oke, ngapunten lho Pak. Ya. Ngapunten. Tak lirani bengi iki. Nggih. Ajeng wudu napa pripun? Wudu. Wudu. Adake padasan. Napa menawa? Ya. Lagune apa, Kak? Ninggal katresnan wau. Heeh. Kelangenanipun Pak. Tembang kangen apa? Oh. Tembang tresno kalih ninggal Ninggal katresnan. katresnan. Sing suwung kaya Heeh, ya wis manut arek, Kak. ninggal katresnan. Heeh. Nanti sakjroning Tangi sakjroning atiku Iya, iya. nalika sliramu Sajak. ninggalku. Ngono kuwi. Kaya apal-apal kowe iki. Kene lho niku kene. Oh, mriki to? Ae kono nembang ae dhewe jagongan. Lungguh. Yo, ya jagongan mengke malah mboten saged. Masa? Ya Allah. Ngapa? Bakaran, piye lek silit? Silit Piye mutu. bawangmu rasane, Lek? Panas. Jangkrik. Mbok blosok panas tenan. Ndi delok? Hah? Ndi delok? Empuk kok paling ngetok bunder. Yo, dilakone. Ning pembaruan lho, Lek. Ora to. Pira kok Lha mboten pripun jenengan? Mang prakteke mriki. Heeh. Nah, kula sing uripe ing ngisor. Heeh. Dan mboten panas estu. Panas rene iki. Apa iso? Lah, lah, Nek jenengan mau mriki. panas saiki ora lho, Lek. Jajal pisan kas lah ora. Jajal pisan kas lah uga. Mau Lho. Oh, ora to? Ora to, ora panas no. Ora. Ya Coba niki- kanggo lungguh padha yen iki ora wong aku ngadeg kok. Lah ya lungguh saiki Lah, wis ora. Wis saiki Mau lungguh iki kok pas gon bolongane lho, Nyuk. Iki panas iki. mau saiki ora. Jajal. Ora piye panas kok, Kak. Awakmu kepelu. Gewe. Ayo, ayo. Kowe pengen medun. Nggih to. Ayo joget medun dhewe. Oke. Ah, medun. Iso apa ora? Apa? Anjir tulung. Saged to. Aja liwat kene kene. Lah liwate pundi? Ra sopan no. Nah. Oh, nggih, amit sewu. Ya, iso medun. Anggere samit saged to medhuk to ora iso. Tenang. Pun. Ayo langgame ninggal katresnan. Kowe ning kono wae. Ya medun rono. Ya medhuk to, malah kaya ula. Kecepet tenan. Kecepet yuk. Kuwi ketoke mau wis di setting karo Pak Kangko. Ketoke ya ngono. Mulane kene dang disdokne. Cuma cetha ta iki. Pun. Ayo langgame. Kowe nyekel apa? Napa mung dolanan remote to? Apa to? Remote. Oh. Montor-montoran. Ayo. Nangis sakjroning. Jenengan nggih kali joget wayang to. Mosok dalang kok madhep mriko. Nangis
Dangdut. Ayo cek. Kowe kan gedhong aku lho. Mok. Oh, rapat tiba. Yo.